Suci, Trio. Putri. Ugi Tika, Tika. Purnama. Purnama. Kalau mau minangkani dawuh saking Bapa Hadi Suparno iki, Mas. Bos aspal. Sampai jumpa.
diajeng tak dereke manjing no padulingan moko. Sampun mas. Ya mas ga. Sak kebar jam siji. Lah nek kemalemen mengke kula siapke kamar 11, 12, 13 ning hotel Permata Sari. Iya. Siapke. Anu ning niku pisah-pisah, Pak. Mengke. Ayo pisah-pisah. Oh, pisah-pisah to tak kira tadi siji. Lah niku do nyilintis kabeh niku. Ya, dilanjut. Aku nganti sing ning omahku dak beda aku. Bentene napa lho, Pak? Pokoke wis beda. Aku dadi ndedeg suaraku gak metu. Eh, Mas Lindo, tutuke. Pak, awake grogi.
Kredi aku. Suwanten elok. Jane aku ya wis jinak janene ora ora patek aduh. Nggih nggih nggih. Matur mbah nuwun nggih, Pak. Jan piyai kok alus ya. Antek suwantene ra ketok. Aku ayo. Sadrengipun kanca-kanca lajengaken lelagon salajengipun kadang pambyawara sumangga. Nuhuni pamundutan panjenenganipun Bapak Hadi Suparno, bos aspal Jomblang, caping gunung lumantar para kadang campur sari sangga buana. Thank you.
yo. Thank you.
Tanduk melih manis. J. Pripun, Pak? J. Manis, Mas. Monggo. Yeah.
marang janjimu wong manis nidrani. Mas BK ayo yo aduh kuning tak dipapele to piye iya selololol selololol prana mrene dek tak gowo rame to kita nadang dadi yo. Piye de rasane? Digoleki Mas Bangka kae lho ndang. Langgananmu ndang. Ndang digogoi kono. Oke. Goyangi Raosi pripun, Dik? Raosi pun pripun, Eyang Kato. Nanti marem. Marem, no. Marem. Anget mboten. Ah, Siti. Oke, Bangka tak layani, no. Pada ewang tipis, saya. Ayo. Mas Bangka, ya harap ngerisik gitu. Oke, oke, Dik. Iya. Bye. Bagus. Oh. Seliramu gak cukup tak jatuh mau bagus belio kumpul karo aku sabun bakato.